Arep metu gak kakek lewat bocah ini. Awas-awasan pengendang. Ngetes pengendang cak matanya gini merana-merana beli. Serba pengendang itu wa uwonge baik. Bakal kanda resepsi gue waduh paling nomor. Ya beli kakang ya beli adine penggambang ya pada. Mau kalah karo tukang sentem mau kalah. Karo tukang kecerah sing bocah nom-nom mau kalah. Padahal padahal mah bakal oli iki bakal mlaku gebok sebelah. Ya kaduan kering nuruti Gusti Janaka hari ngelantrak bakal beli manjing alas mong pegunungan ya kering ya date bakal Gusti Janaka iki wong kangge ngaji jaya ulah kridaning ilmu bakal wong nono maniku sebutane nuntut ilmu iku hukume wajib mung pilindingin ilmu iku apa kanggo ibadah ning jagat apakah dudu ilmu kanggo ibadah hari ilmu beli kanggo ibadah niat garap gawe cilaka wong si wis aja aja di lakoni nah ya kak niki saking mimine Alia senggole kanggo keluarga sing Pontianak widi aduh temen Pontianak Pontianak yang bonang. Salam yang kanggo Pak Usu sambung mali saking Mimi Alia senggole kanggo Mimi tuan rumah dewek lagune jambu alas jambu kemuning wis lawas pengendang untune kuning ayo lawas pisan teka kita bisa perasaan rindu
nanti pengantin sih nak ringsik. Pengen nanti pengantin. Di babai maning, mertua anyar maning, kasure anyar maning, penggambang pengen kawin maning pada pang. Mboke manyu mak kaji uni. Waduh. Sing tak olat-olat tiba wonge ana ning kene. Janaka aja kaget isun Janaka. Mugia ketan disembah ulah dipun tak terima aja. Dikelabui kelawan serengenge wanci deng suruh Kakang Semar bagia setaka kula Kakang Dewa Porot tak terima Dewa Porot kudu bae sampeyan maning teka-teka beda-beda priwe sirane ngomong beda-beda priwe ne waduh Kakang kula durung suwe tas kesamaran Kakang. Tindak tanduk pula salah kala waktu mau. Maksudin jenengan kados undi pikul. Yening kedewatan lagi geger. Nemu cecoban. Raja Giling Wesi Prabu Naga kala percona duweni tujuan. Deweke pengen kedaug jodok lawan pemberping wida dari Dewi Suprapta. Sejarah ngadi guru menusa urip ning jagat perambudita ning jagat pewayangan iki wis ana pasang-pasangane dhewe. Yen putra lawan putri, Durandara lawan Durandari, yen buta pasangane kudu kelawan bencari. Gak kapanjak pasangane sing ngomongnya pasangannya panjang, bisa duke nomor.
Cik keteteh ku ngalapas si ketara Mame ayu sing reban rot putih Serem mame angga mimi anggai keding Serem mame alia mimi alia Mimi jelasi Minang kene majikan mandi Pengantin Terus Sampun lali Selawase Aduh Gegeran ning kedewatan dau ngadepi pepati ya deh wis porak-poranda ngadepi area sekipu pepati yang prabu kalah percona deh wis beli mampu cu komo ngadepi raja ya sujareng kolipaneng dewa adi guru bisa neng sirna kemurkaneng naga percona bisa neng perlaya jiwa neng naga percona singa depi kudu ponakan lira putra ning Bima kang Wragil kang jejuluk Jabang Tutuka Jabang Tutuka masih kelarean iya bocah masih cilik diserayan ning dewa si priya sidak narada sing manjing otak coba narada masa iya bocah masih cilik bocah masih umbelen bun-bunane masih mbot kaya bun-bunane tukang kenong pun kokon maju ngadepi musuh si priye apa maning rupa buta rupa denama sujane ngadi guruku mekaten kakang sebab petunjuk kang sampun dumugi sedurunge Jabang Tutukang ngadepi naga percona lakin kesawonan gula kakang jadi adi guru ke kakang nekna gaman konta wijendanu ninjanaka kanggo magas tali orine Jabang Tetu kakang durung pisah kelawan hari-hari mungcung anamunge isune kesamaran pusaka konta wijendanu tak nekna ning bang-bang aradea aduh janaka maaf janaka. Ngiling-ngiling mangkene ngiling ngamung pung ning dunya. Meme celesi